Hey guys, iki lho wis tak gekno kopioan ya. Aku tak nang jero sik mateni kompor. Wis mudah-mudahan aku oleh nomor 1 kira. Masih aku yo kepingin oleh nomor 1. Ayo nyoba rek kopioan nyoba tok. Ya wis gak apa-apa, wis ayo dicoba ae, Mbak. Ya, nyoba ya. Nyoba tok lho yo. Ya wis nyoba tok gak apa-apa. Ya, Mbak Farida gontek wae kok. Oh ya. Farida. Oh, boleh. Cepat-cepat Mbak, nek jenengku ya utawa jenenge Mbak No. Nyoba mana iki? Ya nyoba mana bisa mana. Yes. Farida. Ayo opo sih? Ora jedine Mbak Farida iki yo. Jarno mari ngene muga-muga dideke. Iya. Wis Mbak, saya nek di kopio. Wes yo di kopi ya. Iya, Mbak, nang kopioan, Mbak. Mbak Farida mana iki sing metu iki? Oh, alhamdulillah rezekiku berarti. Ala rezekine Mbak Farida rek, iki langsung kopi ae ta. Jadi langsung ero bulan ngarep sapa? Bulan ngarep maneh sapa? Ya cek nek jagakno, ya apa? Ya wis Mbak koyo ngono menyisan wis. Ya wis ngono ae Mbak, cek gak ketemu wae. Ya aja. Kopio iku kudu ben wulan. Dadi sing digawe bulan meneh ya dikopio bulan meneh aja saiki. Perjanjiane biyen kok lho ngono. Wis gak iso wis. Iki tak gawane. Kopioan maneh wulan ngarep wis dina iki arisane wis mari wis ndang mulya kabeh. Iki duwe ambek iki tak gawa. Oh alah yo apa? Pas mulan anu, Mbak. Dilanjut bulan ngarep ayo. Iya. Wis mulai ya. Bahaya iki, lek ate dibuka kabeh, sesuk konangan wong iki lho jenengku aku kabeh.